Ini mak ini. Bayaran leh. Bayaran ah. Jajan ya Allah mesti udah gedean mesti yo calanang e yo alhamdulillah sayang ibu alhamdulillah ya ngaran guys matur nuwun guys tuku roto esok guys halo kita mas aduh ada gojo cerah-cerah untung kuning ngono ojo cerah-cerah go ini ki aku marahi kan kemarin merangsang ojo cerah-cerah kok wong lanang kok cerai ini nasu we bentel hapus mengajukno peninjauan. Ah, aku tak hapus aku, nek tak hapus aku ora. Wedi nek nek. Tahu apa dudulanan? Ora. Ana ngandil ora. Jajal golek. Kok jam 3 jam biasane langsung diano apa? Anu iku arepe dhewe terus ijo. Heeh. Apa ijo kok? Nek kudune wis penayangane luwih saka 1000. Iya. Tapi biar. Ditunggu aja. Iya, tanggal berapa? Okay. Berapa? Tanggal 29 siang malam. Oh, siap. Iku rambutnya garek koyo ucek kembang telon. Ucek kembang telon. Kuninge iku lho koyo ucek kembang telon. Ora. Akan terdong kali, Bang. Ya, nggih. Berarti ini ngono, guys. Nek harus setenanan ngono lagi, guys. Ya. Orang sibuk lah, apa? Mas. Iku Mas ceklakno anu om, pulang mrico. Ampun balik riyen. Mawut. Permawut. Alatmu kok kecil. Ya, mesti galah. Ya, sesuk manihro palapa iso aku. Palapa. Sesuk manihro palapa aku. Palapa. Ya. Ya. Mas Basir. Review. Ya, siap. Kentot mesti kong ini. Ya. Sekian dulu ada kajian ini kan Mas, buri pirang-pirang Mas. Kirim nyanyi. Kasihane. Lu cak enak aja. Enak cak, diolah wes aja kalau cak. Enak aja. Tukang son, makan dhisik, balik dhisik, tukang son. Ayo tukang son makan dhisik balik dhisik. Ya, yeah, iki tukang son iki bal makan dhisik, omong cerak lek, omong lek, omong cerak. Ngono to lek. Lah iya. Koyo aku lek ya. Ah, iya lek. Iki helikopter iki. Lah apa nang mabuk? Yeah.